arang patiswadya lelabuhan dipun kaget ulung tri prakara guna kaya puture kapten antepi nuhun nitrahu Saiki
apa ijo becane sing duwe bojo trahing nata-nata aku kekacala trahing nata-nata aku kekacala sekara pisang-pisang sesaji ning karya sekara pisang-pisang sesaji ning karya manis rega satriya ikhlasan pura manis rega satriya ikhlasan pura setia nata yen lali ya marang sira setia nata yen lali ya marang sira Tirtamaya supaya anyangi narya Tirtamaya supaya anyangi narya nanging ing nyata ngali amung sira nanging ing nyata ngali amung sira Kalaretna satriya mungkul jaya Kalaretna satriya mungkul jaya sono deng-deng anise sajroning pura sono deng-deng anise sajroning pura tawas pita darmandriya wisnu garwa tawas pita darmandriya wisnu garwa purwang kita Sri Narendra purwang kita karsa dalam Sri Narendra tambah cacah 9 taji sepasang tambah cacah 9 taji sepasang mongko paling maring wadya kang leledya mongko paling maring wadya kang leledya Empu Sedyang Ari Prabu Gandayana Empu Sedyang Ari Prabu Gandayana supaya antuk Sudarma kang prayoga supaya antuk Sudarma kang prayoga ujung jari balong rada ning kalapa ujung jari balong rada ning kalapa kawang kuwa sayekti dadi usada kawang kuwa sayekti dadi usada Kesma rengat gula Jawa pinastika Kesma rengat gula Jawa pinastika Sodlo lelo yen ningali marang sira Sodlo lelo yen ningali amun sira Cangkang alit tak keret tebu Arjuna Cangkang alit tak keret tebu Arjuna saking denya tanang ali amung driya saking denya tanang ali amung driya darat kicil wetan tabuk jatuh krama darat kicil wetan tabuk jatuh krama timun mila sun puji dadi garwa timun mila sun puji dadi garwa Cangkre gunung muput jiwa doku sumo Cangkre gunung muput jiwa doku sumo Sri Kataraka yen ningali marang sira Sri Kataraka yen ningali marang sira Rane mlinjo garwa Jawa taduk sora Rane mlinjo garwa Jawa taduk sora Sesalahe weh bisa lara asmara Sesalahe weh bisa lara asmara Residen ginawe bulan purnama Residen ginawe bulan purnama Anjantara pasang lipate grahita Mati yang lesian sira lengang lenggana ya
Priyatama netepi ingkang sumpah prajurit nadya bela bangsa lilata ing nyawa dadi prataruna kusumaning bangsa sore mumpung padang rembulan mumpung jembar kalangan ya sora sora iyo ayo yo ya yo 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 ya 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 yo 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 oh ya oh ya oh ya eh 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 sor tambur goberi sroleng lan saropret jopret marwurahan kadya badhahing praja ya yo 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 ya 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 samiran slendro padate manyura duke muni mapan wis ana bebasan angrabda mutiara karang demo kang akeh gunane kanggo nyambung sateruse dadi srana anjang kepilaku bebasan atindake lan ditata mrih tentrema nir ing sambikala yo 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 ya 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 awas awas ngalor kidul ngetan daling ngolon mrana mrene mung sak paran-paran apengin kumpul mas ora bisa kalakon rina wengi mung dadi bayangan piye awake mas mumet sirahe ora iso turu gemeter awake ayo yo iya ayo yo iya yo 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 ya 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 ya
Jawaton bisa kandha-kandha piye awake mumet sirahe ora iso turu gemeter awake iya takon sarta rukun akeh kang kayuyut dadi srana iku atiatan jemu nyawiji ing panemu tandang ing kalbu Purbalingga perang tanding Kuru Bisma Karya mukti wong bagus Pondhiah pamit palastra iya
Iya. Iya. Ayo sing gagani sing akeh. Iya. Iya, hei, ya, hei, ya. Hei. Hei. Ya, hei. Hei. Ya, ya, ya. Iya. Ya, ya. Ya, oi. Iya. Ai. Ya. Iya, ayo yo. Ai. Ya, ya, ya. Asik sikron ayo kok akayai karya pakarya ning praja kubrakun sakun catur kali waja manunggal sadya jap-jap dipenasri swara digumuro sabya menapa karsa estu padha jawunya sanata sajuru-juru kayai karya. Iya, ayo yo. Awas, awas. Ayo. Iya, yo. Ya. Hei. Iya. Suara bergetar mulai terdengar tengah-tengah medan perang. Sorak siaga kesatria rela berkorban demi pimpinan penuh dengan jiwa raga bagaimana. Awas. Awas, hati. Ayo. Awas, anak-anak minggir. Ayo. Ayo. Iya, awas, weh. Suara bergetar mulai terdengar tengah medan perang. Sorak siaga kesatria rela berkorban demi pimpinan penuh dengan jiwa raga bangke membelah samudra. Ayo. Awas, mencolot. Iya. Awas. Wih. Saprat, pukul, kadang ria, katipun, salah konang loro tur sendro, salah pratelo,
ora ono janji akaton somonan uga nang sapake ora gerjalmu Roro Kidul mencolot, ayo, awas anak-anak, ayo, pikir. Iya, Ayo, awas, ping, melayu. iya. Ya. Prajurit noto padyono salubine wong mati mikir rahasia gajah mandar juang ora kelingan anak lanang keturunan senat digada anien ape jadi ake saiki opo lali ane gunung atata jangi mas sego
piring padha trekan kabar kelingan zaman biyen Mas Tolong. goyang semarang iringane bonang kendak redak gagah WA. ilang samaratiku ora sumalang ora ceplak umandang goyang semarang ayo yo Tolong. Ora ceplak umandang goyang semarang Reuning mesti katuban lagu Krisna lan Sabaya Pati amarang Raden Wirakaya kampus prasetya amatur brati Sriwuning Jatan Grahita kang rineksa kadyange pribadi Awerat Maya putra nira raga lawe adipati tugas Sriwuning putrane adi wangsa mati analika ing bumi kapupuhing Madyalakya dan praktane marang pinajika katrusnane Wiratmaya ate katute ning Rara Sriwuning ebebasan tukasanira praktek leno alapun agono Awas. Ayo, ayo. Awas, awas, awas. sejak lulatan Nindra kupludung ijene ngabet banget yen dirana longso kaya tanah pede lolo yang entu diarahayu minangka sinodhyar sono aja turu sore keti ono dewa kang lanjagat nyake gomo
yang soleh kumpulono salah sawijine sapa bisa lakoni insyaallah Gusti Allah nyambadani wis watine tansah dielingke awis watine padha nindakake kadene kumadhang wayahe sembahyang natapi wajib dawuhing pangeran salat dadi tagak ing agama alimang wektu aku tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya tinggake tindak mungkar marep lan isa jangkepe aprayogane ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono ing donya mung sadelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa iku pengen besok munggah swarga la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ana kidya rumaksa ing wangi teguh ayu luput ing lara luput ing bilahi kabeh tanono wani mewah gawe Allah aku nane wong luput geni ketamahan tirta maling adoh tan ana ngarah mring mami guna dudulan sirna rambulane somonar dadari lintang-lintang anggap ing tawang pating gumla biar
cahyane Wanciratri wis larut swara angin sumribit saya anggegirit manah ingkang nandhang boyo taman loro asmara Joko Sumo langsung kali mugi welas mrene